ora nyono babar pisan. Kowe bisa mateni keturunanku Sri Pawoko. Sauger panjenengan menika kagungan abdi kula. Singa Barong. Tartamtu kemawon menapa ingkang dados gegayuhan panjenengan saged kasembatan lho. Iki wis cetha. Kang dadi pepalangku wis tumekani pati. Sedelok meneh aku bakal jadi ratu ana ing kraton Kediri. Mula saka kuwi, Sri Barong. Aku ora bakal lali marang lelabuhanku. Iki Mas kanggo kowe. Wonten dalem sewu. Apa sing kurang? Kula labuh labet dumateng panjenengan menika. Mboten ateges kula niku ngantu ganjar utawi peparing panjenengan niku mboten. Ikhlas lahir batin. Tenan. Sauger panjenengan saged kelampah jumeneng ratu wonten ing kraton Kediri. Sampun bagya mulya rasaning manah kula. Sila Barong matur. Nggih. Nanging senajan kowe ora gelem nampa bondo donya iki aku ora bakal lali. Yen mengko aku jumeneng ratu, kowe bakal tak dadekke warangku ana ing kraton. Matur nuwun. Nanging bondo donya iki kanggo apa nek aku? Oh, ngaten. Luwih becik bondo donya iki wewehne kanca rewanku. Oh, kados ngaten. Yen mengko isih kurang kondo nglawan aku. Kula mboten nyuwun lho nggih, jenengan paring. Pramila saking menika ening sampun wonten kerampungan kula nyuwun pamit. Kondo tuna badhe kula dum-dum tingali kanca ruang kula nggih. Sing Barong, Wonten apa melih? nganti lali. Yen sawanci-wanci aku mbutuhake kowe, Nggih, enggal wetemeka ana ing kasatriyan. bab perkawis menika panjenengan ampun waslan semangat. Lho, ngaten nggih. Nggak. Kula nyuwun pamit. Sing Barong. Bajingan kowe iki swara. Pun kula boh labet karo kowe tak lewati totokan nyawa. Nanging piwalsu kaya ngene. Piye? Manungsa sing kejemen masa putih ora pantes urip ing jagate kupadan. Karepmu Ening kowe mesti golan mentolo karo aku. Kapeksane papan kene kowe kudu mati saka tanganku. Singo Barong. Lho kok enak temen uripmu. Yen kowe ora tak pateni. Yen aku jumeneng ratu ana ing kraton Kediri. Kowe bakal mbuka kawiyak. Sapa kang utusan kowe? Saiki ora ana menungso kang ngerti sapa sing mateni Sri Pawoko. Singo Barong. Kowe bakal urip mulya ngipi kowe. Aku iki bakul godhong. Wong ngenota ora gelem do tuku ta. Monggo ingkang badhe ngersaken godhong. Godhong serba bisa. Nek nggo genti sajadah. Nek nggo genti pempes bayi. Nggih Bu, wingi kula untuk pesenan ke rumah sakit Suwondo. Ana wong lara gak mari-mari jarine kon nglemeki godhong jati. Walah langsung gegere mblidok. Godhong kok balita. Iki sing kena musibah melok perang Palestina Israel. Bakul godhong se-Asia Tenggara. Pak Indi. Ya Pak Indi, godhongku ora mbok tuku blas Pak.
Perkara ndek awan aku ora ngerti nek asmane Pak Indi Pak. Apa Bu Patman? Nggih. Perkara Pak Patman aku terus disater Bu. Bature mangane karo iwak aku mok irisan kaos piye? Iwake dijupuk mok dikarekno godhong kemani. Trauman blas. Senek kancaku ana roti bolu kue lapis. Aku mau tahu susur. Oh alah Pak Indi, minta maaf ya Pak Indi. Godhong balita, sinten sing bakulan sego pecel? Nek ajeng pesen godhong kula murah Bu. Beli 3 gratis 1. Nggih, nek tuku lebih dari 50.000 berhadiah kupon. Umroh. Umroh Kulon Juwana Bagu. Padha ae kono ya ana Ka'bah ya. Tak bilehi sesuk pasaran Gabus. Tak dol ning pasar Winong. Pasaran Gabus dodol ning pasar Winong. Aiki gak tuku Pak. Bu iki sinten asmane? Bu Yeni. Bu. Boten tumbas dong, Bu. Sepur. Ya, Bu tumbas Bu, pinten ngono lho, Bu. Tak paringi bonus. Karo tak pilihane Bu sing elek-elek tak pilih tak dole kok tak dol. Tak buake iki semut tok tak. Lha iki ana semut wedok iki. Men. Tulungi amen abote ra karuan kok. Malah ngenteni wong kok linggah ae. Lah aku tawa ora ana sing tuku kene selena kono wis. Wis selena. Wis kene. Elan. Ya. Wis. Mau abang atuk pirang dronjong mangan. Tolong gronjong. Waduh men. 8 dronjong. Wis. Tak kaya kono lho gen rada aneh. Sing kabeh isih ning kono. Urung mbok iku mbok gawani rene. Urung. Ya wis engko apa nek isih didol Matane. ana apa? Lah tak pikul abote ra karuan kok mbok angkat tangan siji lho. Lho. Iki mana abot piye? Yo ora roh men aku kowe gak omong kok. Mana omong abot. Lah men tak ngenekno kontak. Men. Tak pikul kok nggone lehku bakar iki mang lehku mruntus iku ra karuan. Paribasane ku aku adus men. Lah terus Kok diangkat kok aku abote ngene lho kowe kok iso. Men. Abote ngene lho men. Kowe kok iso enteng banget ya men. lah aku dhewe yo gumun. Kok abot lah man. Abot yo. Runteng. Iki Mata. Heh? Ngene iku etok-etoke dak abot. Kudune abot. Iya. Malah diangkat tangan siji. Yo. Iya man abot tenan. Wah, lah abot ya Allah. Men, Heh? ya wis gak lucu ah.
Lah jare mbok kon abot. Kok ana-ana ae kowe iku. Ayo men dadang adol areng. Emang wis tok anu apa? Godhong. Entuk telung bongkok ya ora payu blas kok, Man. Do ngalah. Apa perkara ngipiku ndek bengi yo? Lah kowe dibengi ngipi apa? Aku asaku ngipi ku dirubung bekicot. Nek dirubung bekecot iku gak apa-apa, men. Lah terus Mergo aku nek dikandani simbah, nek dirubung siwur iku lagi bermasalah. Nek terima bekecot ora apa-apa, men. Mesti untuk kekayaan sing luwih akeh, untuk duit sing luwih akeh kowe mesti bakale. duwe akeh apa wong aku bengak-bengok ya gak enek reaksi blas kok. Lah ngomong mang piye? Aku bengok-bengok Bu, sapa Yeni? Bu Yeni. Ah, Garwane Pak Patman. ana apa? Ya blas kok gak kerentek gak mau ngingetno karo guyu blok kok. Lah kowe lek ngomong ora apik. Lah nek apik piye? Monggo ingkang badhe tumbas godhong jati. Niki kena dinggo lemek sajadah nggih saged. Dinggo salat iso. Nggih serbet, nggih saged menawi jenengan badhe mangan lap-lapan ngangge godhong jati dijamin lah mblidoh cangkeme. Kowe ono-ono ae. Ora. Ya wis kudu didol ngaleh. Ning ndi? Ya ning pasar, nek ning gabus ora payu, ya didol ning winong. Pinong gak payu. Winong ora payu, engko ya aja digawa ning jakenan. Jakenan gak payu. Ya digawa ning juwana. Juwana gak payu. Digawa ning dasem. Nek ndasku, lho kok ndasku? Kowe kira ya ana-ana ae wong dodol kok dongane kok ora payu. Ya tetep payu ah, men. Sampeyan tak pikir iki lah ya dongane mbokku ya mandi kok, Man. Ana apa? Wis ale bakul godhong. Ah. Ora apa-apa, wong Ah. kancam Giman bakul areng. Lah iya. Wis tak dongak-dongakno muga-muga ora ana dadeh. Lah, Lah iki tenan mandi ora nek dadeh blas. ya iku jenenge ora ana dadeh iki kowe ora ana alangan apa-apa ngono lho, men. Ya ora ana alangan wong menek wit jati iki mujur kok. Lah iya. Ora ana sing malang. Gak ana. Wit jati Malang iku ya kadoan aman. Ketoprake iki ning Tanjung Ano mok mbok kon golek jati ning gone Malang. Aku geting aku. Men, Oi, ora ngono jajal aku tak takon. tak apa? Kowe iki ra padha karo awakku, Ya, padha karo kancaku. ya. Jenenge wong nyambut gawe iku rak golek raja brana, golek duit, nek entuk duit nggo nyukupi keluarga. Lah iya, Heeh. saiki kowe Gini. mbok ewangi adol godhong. Tan mongko kowe bojo ya ora duwe. Wong tuwa wis mati kabeh. Terus nek entuk duit ape mbok nggo apa, men? Royal lah. Lha apa? Royal iku panganan apa leh, men? Jajan sak penake. Oleh kaya pangan dhewe. Lah iya, Lah kowe entuk kaya mbok pangan-pangan dhewe. iya. Mbok urip dhewe. Heeh. Beda nek karo aku. Lah kowe Tak ewangi adol areng, esuk mangkat, sore muleh, entuk areng tak dol ning pasar. Aku teko ngomah ra ana sing nampa. sapa? Iki lho, Dik, kayaku tak kekno bojoku. Bangga. Lah kok ora bangga? Latihan bento. Matam. Kowe mergawe mbok kekno sapa? Bojoku. Wis mata. Ya wis kondang ah, Mas. Wong kok digawe tuyul karo wong wedok. Nah aku prei. Kowe nek dijak omongan iki lho. Gene yo. Wong urip ning alam donya iki kudune iki duweni bojo tak kandhani. Ora duwe bojo luweh penak. Ya ora iso. Kandhani nyatane aku moh duwe bojo. Kowe duwe bojo mergawe bakar areng dhewe kena pejam. Eleng ora? Apa? Entuk kaya akeh mbok kena bojom saiki bojo milang. Jajal, getun. Mobil sitok gondol minggat.
Bocok penak aku, coy. Yang lalu biarlah berlalu. Ya berlalu, tapi bersekarang iki dipikir. Wong mergawe mantap omong. Lah mergawe ora ana sing nampa. Lah lho ora masalah. Lho aku iki lho tak kekno fakir miskin. Gayamu. Gak percaya. Nggon begenggean tak takoki kabeh. Fakir miskin sing ora ndek Pak Mbok sapa tak kei dhuwit tak keloni. Kowe duwe bojo ibarate bendina mangan sego pecel. Mudeng. Iku ae. Ora ana cara montor gek enek variasine. Cara aku man. Adol godhong. Adol bris entuk dhuwit. Pikiran meletik. Kepengin sing rodok lemu, golek sing lemu. Kepengin sing rodok kuru, golek sing kuru. Umpama sani bojom kan gak meteng. Kowe terus kepengin ngeloni wong meteng iso. Nek aku ora iso. Golek wong meteng. Variasi hidup. Upama ditinggal lunga ora getun mergo wong liya broro tak ibaratno tuku sego pecel, sego rawon, sego gandul, sego soto kemiri. Lah kowe cara kowe ditinggal bojo menangislah kau Ferguson. Iya ta ora? Kaya wis kok anu Dek kaya melepuk. Tinggal lunga bojong. Dadah sama tinggal bondo. Piye? Neng wong jenenge wong urip ning alam donya iki ra kudu bebojoan. Terus mergo sesuk bakal nerusno keturunan. Mergo nek duwe bojo mesti duwe anak. Duwe anak. Ibarate anak Padha karo oyot. Kok iso? Iya. Anak ibarate Oyot. nek wong lanang Wit. wong wedok Godhong. cara wis duwe anak oyote kuat. Oyote kuat, wite kokoh, godhonge bakal ngrembaka. Paribasane ora bakal pisah, ora bakal pecah. Iya. Kowe karo bojo biyen duwe anak ta ora? Tak teko aku. Wis aja promo. Kowe kowe karo bojomu anakmu loro lho, Man. Oyote iki loro. Kok iso pegatan, coy? Iki terus piye perkarane? Wite kokoh. Kok Bejane kok godhonge kene. dipangan uler. Iya apa? Mulane wong iki kaya aku sedame. Alah mah, masa wong urip kon kaya kowe terus men. Jaman. Kowe di bojo sani wis pirang taun? Iku wong guyu ta apa ya? Ketae wong kene kok bahagia nek kowe pegatan, Man. Puas. Neng aku ra pegatan lara saiki entuk sani umure lagi 12 tahun. Justru malah 12 tahun iki sing gak mumete sirah. Ora percaya kowe. Kowe iku asline kanca apa musuh? Lho, aku iki ngandani kowe sebagai kanca. Jarem kowe padha karo awakku, aku padha karo kowe. Lah iya. Mangan ora mangan nek waton wong loro, ning ndi rekoso kepenak dilakoni wong loro. Lah iya. Lah iki kepenak mbok lakoni dhewe aku ora mbok kei ya. Perjanjian iki berarti ora? Ijeh berlaku ta ora? Bojo. Lho, ora apa-apa lho. Bojo. Bojo iki Bojo arep kowe kepenak ra kepenak nek dilakoni wong loro. Bojo matam. bojo iki ibarate garwa. Lah iya. Garwa Sigaraning jiwa. sing kandha sapa? Aku. Sikarane jiwa piye? Kok sikarane jiwa ditinggal minggat gondol anak-anak kok. Sikarane jiwa
Hah, tot birut. Nah, aku seorang mikir, Man. Lah, sing elek dibuak, sing apik dienggo. Cocok iki. Cocok iki. Ya, apik iki. Sing elek wis digawa wong ya lah, lak dijoli apik. Paham? Ya, Mas. Lah, Padha karo sampean buak pring legi entuk pring mula. masuk akal. Pring legi kowe ro, Apa? kulite tipis bolongane amba. Iya. Nek pring lula, kulite kandel bolongane ciut wae. Jas, wis ape nemoni bojoku. Kok terus eling bojo. Hei, meneng tamu. Tenan nek aku ngene iki lho. Iya. Padane ora nganti sedina. Ya. Sak menit ae ora awor bojoku sani ini ibarate bagaikan dunia ini mau runtuh men. Nek donya perkara kowe donya runtuh iki ngrugekno wong sak pirang-pirang aman. Lah kok iso? Lah wong perkara kowe mikir kowe kok Gusti Allah ngantek ngrubokno donya ya. Gusti Allah iki pilih kasih ta piye? Aduh cintaku, Sani. Lah lagean Kok lagean. kowe ra roh sani kok. Lho, napa? Kowe mamas karo Sani wis pirang taun? Lagi 2 tahun. 2 taun wis ana ben iku titik-titik duwe anak ta ora? Anak iki padha karo oyot lho, Man. Duwe ora. Duwe ora. Duwe aku takok kok. Urung. Nah iki lho. Wong anak iki titipaning Gusti Allah. Nek diwenehi cepet ya alhamdulillah, nek dititipi suwe ya kita selalu berdoa. Iki lho sing pedoman salah. Loh, kok salah meneh? Anak kadang kan ana sing muni ngene. Heeh. Bondo donya iki titipaning Gusti, anak ya titipaning Gusti. Bener. Wong terus dora ngamal. Kok saged? Lho, bondo kan titipaning Gusti Allah. Iya. Lah nek dijaluk sak wayah-wayah, keri-keri bandane wis diamalno. Piye kowe? Anak titipaning Gusti Allah. Saiki wong nitipno motor, sepeda motor iki 5.000. Kowe nek dititipi anak bayar piro karo Gusti Allah? Heh? Aja muni ngono kowe. Lho amanah ya? Amanah apane mosok Gusti Allah medhun, Man? Kowe tak kandhani yo, iki tak titipi anak ngono. Roh Gusti Allah. Ora duwe iman. Loh, justru nek aku duwe iman, duwe keyakinan nek Gusti Allah pancen ana ning ora iso medhun. Loh, ya ora medhon amen. Kowe iki tau roh Gusti Allah ta ora? Ya ora roh. Lho iki lho. Wong kok goblok. Mulane kulino sabangga ning PK ora roh Gusti Allah. Tenan. Kowe anggere gelem saba ning PK-nan ning begenggean roh Gusti Allah. Meneng ae kancaku tak jake. Teman, Pak teman. Hei. Kok iso ngejak Pak Inji lha apa? Lah kancaku nek menawa roh. Lho, justru wong wolak-walik ing donya, Man. Heeh. Sing salate kusuk, salate sregep, iki gak ngerti Gusti Allah. Tapi nek wong sing ning gone pekanan karo ning gone begenggean, roh Gusti Allah. Ora gugu. Lho. Kowe roh lek parji omah pojokan, roh. Bar kok begenggean muni piye? Ya Allah, nikmate kok ngene lho, bar ditemoni karo Gusti Allah. Iso ta ora? Ora. Iso ta? Iya ya. Lah iya. Lah nek wong iman, wong kulino salat, ya malah ketemu karo Gusti Allah. Oleh ketemu ya apa? Nyatane salat terus urung ketemu-ketemu. Lah nek bar begenggean batuh mulai mergo bar ketemu Gusti Allah. Mesti bar kok ngono kae terus ngene ya. Terus mulai Ya Allah. Enake caiku mau. iya ta ora? Iya ya. Bar ketemu Gusti Allah, terus esuk wis gak nglakoni neh. Lah saiki wong salat. Heeh. Nglakoni salat terus berarti urung ketemu Gusti Allah. Mulane nglakoni salat terus. Ngono ya. Iso aja gugu tenan lho iki lho, Mas. Jodohku omong am cocote wong elek iku. Tapi ngene, Man. Apa no? Sampean duwe bojo sani, Heeh. urung duwe anak. Heeh. Aku iki rak kepethuk Kang Parji. Parjulo. Iya, Lah apa? wong iki cerita karo aku perkara sani. Jarene sani iki ora gelem duwe anak iki perkarane wedi nek bodine jebak. Kowe ngerti wong nek sing meteng. Nek wis meteng awake mbrah, mbedodek. Ku wedi wetenge nek bar nglairno
Ngene nglembrek. Terus bodine elek. Sik men sik. Apa? Ngenekan mang apa? SU2. Sik iku sik tak takok. Ngenekan iki. Iku omongnya jare SU2. Lah iya SU2. SU2 ombenan. Yo iso diombe, yo iso nggo dolanan. Iso nyuwargano, yo iso gawe neraka. SU2. SU2 gara-gara iku. Iya piye men? SU2. Aku urung tau tuku men, ora ngerti aku. Mulane bojo pegat. Ben iso tuku SU2. Kaya aku. SU2 apa le men? Susu. Wangire. Lah nek kiwa tengen dak susu, nek tengen tok dak su. Mulane dikeki loro. Susu. Nek siji tok dak su. Iya ya. Lah nek sing jugok iku ya asu. Iya. Wong ngajel. Mesti nek bar duwe anak Bodine elek. heeh. Kowe terus aneh-aneh, Sani mesti bingung. Mulane Sani iki moh meteng moh duwe anak. Jebule. Iki tata atim sing apik ya. Iki mbok menawa omongane Kang Parji iki kok kaya tenan aku ya maune ya ora percaya, Man. Mergo Kang Parji terus muni ngene kok. Kowe aja bodoni aku lho, aku tak ngonokno. Anu men, aku bodoni kowe sugih, kowe tak bodoni terus. Berarti kan Kang Parji jujur. Iya. Jarene Dek ini sore iki sekitar jam 4:30 nah. Iki Sani iki nggawa poncotan 3 iji gitu emang. Rupane kresek ireng karo kresek abange siji to lerek-lereke siji. Liwat glipet-glipet wedine kaya wedine konangan wong ngono lho, Pan. Bareng dipet-lipet ditutno Kang Parji jebule nyegati sopir truk tronton. Soleh jare Dik. Aja panik, aja panik. Tenang. Bareng nyegati sopir truk tronton terus aku berpikir, mosok nggone giman cilik aku ya ngono. Kok golek sopir truk tronton. Piye, Man? Gak bahaya iki. Dek ini sore, dek ini iku lho. Malam Minggu. Man. Gimana? Walah wong kae dhewe jebule ora kathuk. Mariam perkara kathok, Man. Piye, Man? Gusti Allah adil ya. Loh, kok radil iki? Masa lakon ngono kok kalakoni bolak-balik. Jare watu sandungan. Nek omong aku, Watu sandungan kok terus. lah mulane watune buaki ben karek sandung-sandung tok. Aku sampean ndak loro bodho sing ngene. Loh, Sing wong rada doyan. wong tuwek ngono maksudmu? Iya. Malah kowe disiki. Dhisik apa? Yo kelenger. Lah kok iso? Lah kena susu kedaluarsa. Mati sik kowe. Kan mongko Piye? aku iku nek mergawe pajar mangkat. Lah, Terus luru kayu, tak obong, kok gawe areng? bengi aku lagi mulih. Masuk. Nek upamane bojoku Sani kok tumindak ngono, aku ora ngerti. Perbenggangan antara awan nganti bengi. Lah iya, Berarti iki ana benggangan sing lowang, kira-kira Sani sing iso lunga. Cocok omongane Kang Parji. tandane Parji iki kena tak ugemi. Ngene man, dekne malah sumpah ngene. Wis ah. Men, nek aku ngapusi, wani mbok tukokno sate 35 jinah ngono. Ameh dipangan sak sujene berarti ra tenan, Man. Piye? Apa ngene, Man? Kanggo mbuktekno omongane Kang Parji. Man, Oskadon iki wis ora oye. Oskadon. Iki tenan men. Yo. Aku ape nesu. Lah, Ape telek bojoku aku. saiki ngene, Man. Ora dodol areng ora apa-apa. Cocok. Cocok. Biasane bojomu iki nek yang ini kan ning omah.
Ya jelas. Nah, wong aku urung bali. Karepku mesti bojoku ning omah. Ngenteni kayam. Lah iya. Saiki kanggo mbuktekno omongane Kang Parji. Sampean mulih aja metu ngarep omah. Engko nek ngerti glodake bojomu tengok-tengok. Kudune metu ngguri omah. Roh. Dijebak didelok. Engko nek bojomu ning omah, berarti cangkeme Parji ula bodoni, ayo do digeceki wong loro. Salaman. Engko nek bojoku ra ning omah, omongane Kang Parji ula bener. Soleh. Sopir truk tronton. Titip. Oke. Kami metu dik. Ya omahku ra kono iki. Dadah rono lho. Metu gupitan kono rono dangko bocah ketok. Iya ya men. Walah man. Ketara nek ra tau ngglidik kowe ku. Wong kaya aku iki lho, kulino nyolong bojone wong. Nek wayah rayane ra bojone terus ngirim kene. Gak ning omah. Dadi tukaran sani dipegat tak pek aku. Nek rono mesti kepapakan sani wong sani mesti liwat dalan kono. Aman iki aku gak seneng nek ana wong omah-omah tentrem iku. Geger pokoke. Suarane sani. Oh, bocah kaya pedet selapan lagi lahir. Wuih, Sopo ning ndi? Kaki mana iki? Wis tenang ae nih, tenang seleno sik, seleno. Iya. Iki arak ta apa nih? Banyu putih. Aja dah. Iya. Tak kira arak. Wis seleno kono nih. Seleno sing apik. Kaki mana ndi, Kang? Ini. Tak omongi. Atiem ditata. Kata-kataku ngantek lali kabeh. Bojoku ning ndi? Biasane ki ning kene karo sampean kok ra ono. Iya iki mang wonge ya ning kene ki apa arenge dititipno aku. Arenge ono kok wong ora ono. Perkarane rak ngene mangleh ni, aku yo anu tak omongno piye kek kondang lara atiem. Kowe aja lara ati gak? Ora. Wis sabar-sabarno ya. Kenapa kok kan sabar iki? Kowe dina-dina iki umpamane mangan tau kecokot ta ora? Iya mau aku mangan bakso kecokot iki laku. Ih, gue mane acara tak cokot aku leh ni. Terus kowe nek ngombe keselat? Heeh, mau keselak aku ngombe. Dadah mampek yo ni. Nek tak unjukne. Citra tandake opo, Kang? Kowe mlaku rene mang nganti kesandung ta ora? Aku sandung aku ape ketumbrak. Lah iki pas nih. Sak tawangi. Nek nang kene ora iso ngrangkul bojone. Gimana iki mang rak kok kene? Heeh. Bar ngobong ngareng Iya. terus bingung perkara untuk telepon. Kowe ngerti gimana kan gak duwe HP. Ngerti iso muni tok telepon. Lah iki lho. Aku apa bojone kok konangan iki kok. Oke, untuk ana wong marani diomongi. Gimana jare semayanan Mayangan karo sapa? bekas penyanyi. Iki aja nenek. Oke, aku mana juga percaya karo Giman. Bojoku ki wong lugu lempeng galeng ora tau ngono ngene kok. Mau niki aku percaya nih. Bareng Giman nembung aku dhuwit 20.000. Terus wonge lunga kandha nek ameh dinggo ngumbal numpak angkutan nemoni jenenge Ernawati Hari Sutasmi. Jenenge kok dawane ngono. Iya, Ernawati Hari Sutasmi. Undang-undangane Tasmi bekas penyanyi gabus. Arep nemoni Ernawati, Iya. Tasemi. Ernawati Heri Sutasmi. Dere wangi utang kowe. Weruh rambute sak bokong. Bodine kaya gitar. Karo aku kowe. Alah, lah delok bokong. Kene. Kene ana bakal napasin ta ora?
Bokonge kotak. Kotak. Kowe bokong kaya citakan mangkok. Oh, dadi kurang gede terus bojoku golek liyane ngono. Bocah iki saiki prei nek sasi sawong iki kan dangdut gak enek. Lah iki bakulan ning gone pasar gabus. Iki mau disusul bojoku kagungan. Ketoke ngono wong nyilah duit aku Wong anak kurang ajar. Lho gak aku bojomu. Isa aku gelo lho wong anak kaya ngono. Gelo-gelo tapi kok kurang ngajari ning diriku. Lah terus karo sapa wong kowe sing kerja apa? Ngene tamung. Saiki ora usah kakean acara. Moro ning pasar gabus, aja liwat gerbang anu, liwat sing pojokan iku ana dalanan cilik gupitan. Engko mlaku 2 jangkah, 3 jangkah, 4 jangkah, sisih kiwa kene iki ana bakulan apa jenenge ana pakaian sembarang pokoke. Bocahe ning kono iku. Tasmi manggone ning kono iku. Gone kono? Ya. Yo ya Mas Toto, tak kuat. Engko nek roh giman ning kono ora usah takoki. Terus Langsung batok. Gak apa-apa wong giman ning gopo. Engko nek mbok giman mbok batok terus mati kowe tak rabi aku. aja ngono. Lah kowe kok nek rondo sing ngingoni sapa? Iya wis. Lah, Sing wong wedok kok ditanding-tandingno rupa, tandingno rasa ya. eling aja omong. Iya. Langsung batok cengele. Menggo ana tasemi karo bojoku gimana? Iki langsung batok. Ya. Ngono. Ya. Aja aku sing nggo praktek ah. Ora lele marai kan ngono. Iya tapi Nek ana bojoku iki umpama kowe bojoku. Nek isih dhewe tasemi. Iya. Kok bune mendhi-mendhi. Langsung tak babar. sirahku karek sitok iki kok. Sing sitok wis kadung tak dol. Ya wis. Eling? Ya. Tak bacok cerak Cerak. ya. Metu ndi aku metu ndi? Ana. Ya. Ya wis. Wis. Eling, Bos. Aku ya. Aja omong langsung bacok ndek. Langsung bacok cerak. Ya. Mati teman. Gimana mati? Sani rondo. Tapi aku. Aku istrene ana wong omah-omah aja mok gowething ora umum. Gendho tukaran lah kono. Pokoke donya aja digawek damai ya Bu ya. Gawek geger kok ya Bu. Kan donya damai ra nek variasine. Kene. Sedang baca amin. Baca nganggo apa? Iku lho baca amin. Iki ora mati ya kemeng. Lah iki kok kayu kok, Man. Lu kemeng tok. Golek berdua. Bojoku ora ning omah, men. Golek peciret sing tenan. Apa iki ngarani? Golek peciret sing tenan iku lho. Apa iki ngarani le? Golek celurit sing tenan ngono lho. Ya, iki peciret kok peciret apa? Celurit kayu kok. Lah konekan mbok baca lek loro. Lho gak apa-apa iki kemeng tok ya Man lho kemeng. Wis salah, men. Bojoku ora ning omah kok, men. Bojo Ora ning omah. berarti omongane Parjiula Bener. nek nemoni. Soleh, men. Ya, ngene. Aku baca amin. Engko ra sing dihukum aku. Wis sekolah. Mah, Prei, Jare sehidup semati. lah kok sing hidup semati ya kowe mati lah engko sing ngubur sapa? Nek mati kabeh. Aja, men. Wis cekli. Wong Najan ngene iki engko nek wong wedok kok ngono jebule yo. kok bolak-balik ya, Man. Dek ben iso natem wetone apa? Wong wedok, wong Wedok wedok Pak. Sesuk aja rabi wong wedok. Lah rabi apa? Ganti ae Man gak ada resiko. Murabi wong wedok rekoso. Wis ora usah nangis. Wong lanang kok ditinggal wong wedok nangis. Melok aku. Nanti. Pekanan. Roh Gusti Allah. Momen, ya Allah, ucuklah.
Sambatem kok kaya wong lara untu lah, Man. Lah wong ajen bojo ya ora nang omah kok dene. Oh gak nih. Wah, Nang omah tenang yo, Men. Wakale malah guyu. aku bahagia. Ape di kanca nganggur loro. Iya kan? Kowe berarti tadi kan gak nomah. Oh, berarti omongane Kang Parji ki rada bener. Perkarane angger gak ning omah, berarti Sani iki ning gone marani. Gimana? Aduh kowe mana? Kowe iso mana bane? Rene kowe. Ora nang jalo tepat. Ayo kowe. Paneni aman. Kurang apa nih aku? Ya. Kowe melarat tak teburi. Saiki rodok ben aku melarat nanti. Lanangan. Kowe lumane pasar gabung kemari tasemi. Sama tasemi ya. Aku kurang ayu apa piye? Tumpah sopok putih ya selesai putih. Iya, kita baca. Man, aku tak nekani selawatan sik ya. Aku tulungi amen. Tulungi piye? Kelosane. Yo wis salah tampa kowe ning dipateni ra wis amanan karo ngono. Yo iya. Rajang gawe rica-ricani. Mana ini aman? Ngosek amen Gus. Lho, malah mbok silahi bendome ku kuwakeane kowe Sing nilai sapa wong dekne mang kondo ape nggo nyisik-nyisik pring. Seah. Lah kono gendho tenanan aku ngene. Padoni wong wedok kadung lara ati. Lara ati. Kurang ajar. Nek kok trimo kowe. Lho wis tari-tari aku wadah. Aku ora kowe. Tak semi ora kok. Kudu bokonge. Aku iki. Kowe tau aku. Sik, meneng sik. Sik. Selawatane jam piro ya? Halah. Selawatan terus. Aku penekani selawatan. Maju rene, Men. Aku tak takok. Tak jawab. Iki bojoku kok malah ngomong tak semi. Lah, Pokoknya tak oyol-oyol bareng. Yo ora ero aku yo gak omong piye-piye kok. Apa ben ora tak amuk iku? Ya. Ndekne gawe cara ngene ya, Men. Iso uga. Ndekne akal-akal ana unen-unen kae lho, Man. Heeh. Kupake kebo wedi apa ini? Wedo. Apa gupak wedi kedisian. Moh salah mek disalahno. Bener, Men. Man. Nenekku mbok apret tenan. Sesuk wis ana rencana. Lho, nek kuwi Man, sesuk wis ana rencana iki nek sangklir piye? Iki wis ora guyon aku. piye ge wani kowe? Aku saiki sing gendhi ngomong. Age ngomong. Wancon ijen padha ijen. Ayo ijen padha ijen. Wis lage iki lho ape tak kandhakno karo kowe. Kowe wani karo ati aku. Wis sampe teman karo tak semi atiku loro yo, Kak. Wong wedok kok kono. Lah aku kurang ayu apa piye? Lekku gemati karo kowe kurang apa piye? Kowe ijen arep golek liyane ngene iki yo atiku yo loro no, Kak. Kowe iki yo iso kurang ajar. Lah kowe nek mengkrek gak ana sing dudek-dudek. Tak wakili. Iku Jujune kok kowe gak ngene. iku susuku mbok mek-mek. Iya, tapi dene gak ana kata-kata. Apa iki ngono aku ora iso demek kene. Ayo tak pateni saiki. Mati Wis. saka ngersaning Gusti. Wis. Oh, jadi kalau tenang, gue kalau tak semi. Sudah. Saya tidak apa melu ketoprak liya. Sudah. Kon wis apa iki? Mangkel wong. Sudah, jangan damai. Ayo tetap tukaran. Kita bukan saudara, ayo. Pokoknya ya lanjut. Oh, anak selingkuh. Nek kowe ngrebuk selingkuh. Sing selingkuh iki ora aku. Lah sapa? Kowe Aku. Kowe kok ndakwa aku selingkuh karo sapa? Soleh. Soleh. Yo. Nek kabeh alabem ngarani aku selingkuh karo Soleh
Kowe ngamuk aku mergo kowe wedi nek konangan aku. Ya ora? Ora. Ya. Ora. Ya. Ora. Ana sisine. Sesine sapa? Tak bocok cangkeme. Aduh. Aku ki wong wedok sing setia. Ora tau jenenge aku selingkuh. Mergo aku tresno karo kowe. Aku kok larang mati iki wis karo tasemi. Rumah sama kuwi kurang ayo ngono apa piye? Setia nang ngarepku buktine aku anggere gawe areng kowe lunga gawa plastik kresek nemoni soleh. Ya apa ya? Ora. Iya. Ora. Sapa mau sing adu-adu karo kowe? Paimen. Di mana? Wani kowe yo. Sudah. Aku kena azab. Kowe ki aja adu-adu lho yo. Hei! Ini Apa, Mang? Apa? Piye? omongan mau kena tak percaya. Lu terserah kowe ah. Kok malah takok aku? Bojoku ngamuk-ngamuk. Ya. Kondora. Tan mongko jarine nemoni soleh sopir truk. Ya apa riyo? Iya. Kowe ki aja telonyar-telonyar lambem. Aku kok nemoni soleh ning supir truk nonton. Aku kok ora tau. Dek kapan aku? Ding sore. Iki sore dia aku udah apa ora? Man. Iku pindho tenan. Uwet cerak praton dasku. Sesuk aku nek raup piye ora ndendas. Ayo. Iso, Man. Loh, Iso ya. aku duwe seksi. Njaluk tak kethek piye? Simpatkah? Sa, Bapatkah? bak, Rokatkah? rok. Sabaro. No. Bener bojomu iki ndek iki sore iki nggawa koncotan. Kowe ro. Wingi sore lah apa kowe? Bacan, neng iku lho bekakas ngarani wong nek duwe senengan tasemi. Rino tanggo bengi-bengi tanggo Rino pamrih mergawe kanggo cukupe dekne. Lah soleh. Ala mita semi. Lah soleh. Mita semi. Lah soleh. Sesuk tak golekno banci. Ora. Bisa nek Nek kene sikilku. Aku wis kandha nek aku duwe gemenan jenenge Tasmi. ya ono sing madul. Di kapan aku nemoni Ya Tasmi? lagi mau le jam 7, mek utang 20.000, nemoni ning pasar gabus, rambute dawa, arep kok loro, arep kok sangoni, arep kok Lho aku sing utang dhuwit 20.000 sapa? Kowe. Karo sapa? Lah iki temen kenek iki. Lah sing kedua sapa? Lah iki curut iki. Ijo nyel yo. Yo Man. Kowe ndek kan 20.000 nggo korek bensol iku lho. Ojo lali ya. Yo. Ijo ngono lho Man. Lakuam kok elek. Pengen aku tukaran karo bojoku. Kowe ora roh. Ora roh. Aku nek donya adem iku seneng guweting aku. Senengku iku do tukaran ngene iku lho. Iso beket ana variasine ibarat langit ada rembulan dan bulan. Ya, Lah aku kok iso nemoni Tasmi ndek kapan? dadi nemoni ta ora? Ya ora. Ora yo wis kok muring-muring lah. Lah ora kok muring-muring santai boles. Iki lho omongane. Iki dulurku. Wong ngomong iku kudu iso ana buktine. Iya. Kowe ngandakno bojoku nemoni Tasemi. Iya. Tasemi digendong, digoncekno, bokonge disangga, diambungi. Lha nek bojoku selani percaya. Genana. Ngomong iki kudune ana buktine. Aku takut, Mama. Nang kapan aku nemoni Tasmi? Wingi suwi. Lha iki lu kono ndi? Pasar Lah apa? Lojo. Belanja apa ae? Kene-kene kok wong perintah sane. Lah yo
Blonjo ana beras. Ana gula. Ana mie. Ana sukun, ana barang dingah. Iya. Lah saiki nek gula diadai tas, jenenge tas gula. Nek beras diadai tas beras. Nek mie diadai tas mie. Yang bilang orang siapa? Tas mie, bro. Bukan orang. Jadi Tas mie iku isine tas jerone mie. Lah nek tas bokonge kotak. Ono tas kok bokonge kaya bokong. Delok gawe bokong. Jadi tas semi kuwi mau tas isine mie. Iya, Dek. Dudu wong wedok. Dudu penyanyi. Ora. Lama. Aku njaluk ngapura ya, Kak. Aduh, ganggu aku aja kepengen sekolah. Iso. Pano. Kowe wis ngerti kesetiaanku karo sampean. Buktine sampean isih demenan karo Soleh. Ora ya. Terusno, aku rapisan pindho duwe lakon ngene iki. Dijaluk wong terus tak pegat. Lakon iki. Aja mbok pegat aku sumpah lho ora pacaran karo Soleh. Soleh, sopir. Mau sing kandha kowe iki ya? Ya. Genano. Aja do tukaran ayo wayahe salat wunduse. Sing kandha Soleh sapa wong ki sapa? Lho mau jarene Sani dia ini ra nggawa poncotan. Ya. 3 iji. Ya. Mbok kongkon kowe apa gak? tak kongkon. Lah iya mbok kongkon pokoke ambeng utawa berkatan iki iso entek. Nah, Digawa Sani dienggo nyegati sopir-sopir pelune sopir-sopir ben ora leren mampir menghambat jalannya perjalanan. Apik. Soleh iki mau. Soleh sing kandha wong sapa? Nek sifate Sani weweh wong iki berarti solehah. Apian. Istri sing solehah iki berarti wong sing apik, selalu mendoakan pada suaminya. Ngono lho, Bro. Soleh gak wong. Sing kandha wong sapa? Mas, adegan 17 tahun ke atas tolong pateni lampune. Krungu kowe. Matur nuwun ya, Dik. Salah Saryo. Matur nuwun. Kowe buktine raketan aku mung dodol lareng kowe setia karo aku. Sepurane. Inilah Saryo dan Gimah. Ya wis ya Kang. Lah, ini man karepku kowe nek wis rukun iki pengalamane bapakku almarhum. Apa? Bapak almarhum biyen iki yo ngedu karo anake adikku. Ora duwe anak iki meh 8 jam. Kok 8 tahun. Terus didu karo bapak. Lho, sesuk digawa ning puskesmas positif. Meteng. Siapa ngerti iki jak negatif terus tanggone aku. Gen positif. Rasa gagas. Tak kirim Kang. Sepurane nek aku salah pangerten karo kowe. Ngono aku ya Kang. Aku mbok kirim. Alah, paling botokan jati yo. Wong kuwi nek duwe bojo bener, wong lanang nyambut gawe dikirim. Kowe sing ngirim sapa? Malaikat. Wong gak dikirim malaikat. Dikirim selamat kok timbane wetengem mangan terus suduken. Kok gawana iwak. Tak gawana tempe ku Kang. Ya ampun. Tempene Sani lemir-lemir. Tapi lah Engko apane wong jajal cokot engko ora alute ra umum. Man. Omam kok tak dulang kok ape mbok dulang iki. Man gimana? Omam kok tak pelno ya. Apa? Omam kok tak pelno. Wong omahku ijek lemah kok ape mbok pel.
Lah gendruduk. Mang, sapi ndek mang wis ana sing ngeritno ta urung? Apa? Sapi Ada apa? wis ana sing ngeritno. Aku ora duwe sapi. Yo wis kok bakal nomor tuam leh mantaritno. Bakal apa? Lah apa delok tok. Pengen. Ora. Rabuto. Raya. Mbok anggap aku ra. Iya. Mah, tempe melemir ya. Enak lho. Alah, tempe harus ditokot gabung-gabung. Aku ora mangan sekolah nek ngombe sakmene dereng wareg no. Kebar mangan bubuk tak ombeni iso kelim. Ngombe gak oleh lah, Mas. Matur nuwun. Muga-muga. Susune bojo kuwi. Ayo. Ya. Iki apa? Ini susuku. Heh? Susuku. Susune bojo kemawon. Susu bubuk ya, Men. Iku kudune ku dikei banyu terus diudak. Lah aku mau wis ngombe banyu karek ngombe kok tak uduk ning weteng ya pejae, Men. Iso kemawur ngene. Seneng amnyalang susune bojoku. Ada susu kayak kemupir. Asemane. Nih, bawa mulai hae. Engko anu tak ngombene nang omah. Aku tak mangkat nyambut gawe tak adolaran dongakno ya. Untuk payu ya, Kak. Amin. Kono anu aku. Yo. Apa nih? Kono iku. Man, kowe lem nukono katok bojom kegeden. Ukuran 36 nggo tukono 48. Wodel. Aja lali Brambang. Brambang. Lombok. Lombok. Kasih. Uyah. Kricok. Man. Piri. Wis ngene lho, pasare dol kon nuku dheke. Sithik ae kok kayaku piro lek kuadol. Sebentar aja lali bakone bapak. Sono ya. Wis mulai. Aku bali ya, Kak. Wis ora ketok. Ayo ndang golek duit. Pesenane bojo akeh lho. Aja lali mbakone maratuamu. Wis ayo. Salah wong tenge ngene lho, Mas.